tidak bisa digambarkan atau diterangkan, tapi ada itu sesungguhnya, itu rahasia Allah. Dan apapun yang saya bicarakan, aku gak ngalami Mas Wahid, gak wani untuk menerangkan itu, apalagi apa Ya'juj Ma'juj itu gak berani, karena saya tidak dipertemukannya. Nah itu jadi rahasia Allah bagi saya. Kalau di luar sana ada yang menggambarkan apa Ya'juj Ma'juj koyo alien koyo opo, kula mboten saged mboten wantun nerangaken niku krana niku mboten kula alami, kula mboten diparingi dhateng Allah. Kersane terjawi Ya'juj Ma'juj kewan ngono jero lemah, wujud iki sampai kupenge dawa, sampai ana bucute, sampai apa wa salam, kula mboten wantun. Niku rahasia Allah. Lek enten niku enten penerangan sing kados wonten iki kersane tiyang-tiyang mriku ingkang tanggung jawab. Ngoten nggih. Dadi kula mboten wantun wis. Wis